dipindu ini pancen cocok kacek bisa. Ya bangane pisan marai gelo. Kaya ngerti-ngerti ya. Hehehe, aku yang ngerti kok. Wis tau po? Heh? Wis tau. Aku ndelok. Ndelok apa? Jaluk jodoh giling kinta. Sing mayang ganti wae, sing mayang. Eh? Ganti. Ya kenal. Dawa liya mayang wae, Mbak. Ya, ini Mbak. Oh,
ana ing kene iki kompak kompake. Ya meng anu le nabuh ki le karo le koreografi le kor iki kompak. Ya sing ora kompak ki meng le teko. Ya ora apa-apa ya nduk. Ya. Mergo kahanan macet ya ora masalah. Aku dhewe yo ngrumangsani kok. Arep aku teko dhisik dhewe. Apa ya? Aku teko dhisik dhewe iki jebul jero wis ana sik nyaron kuwi karo sinden sik nomor loro saka ngendi kene iki? Saka wetan. Lah Mas Harmadi teko ya aja cemburu kaya aku ya. Ya. Wis glenak-glenik wong loro kae ya, Pak. Oh ya ora masalah. Nggo, dipun lajengaken, Bu. Ya. Kaya ada cabene nduk apane gamelane anyar. Wow. Biasane iki ya wis kerep dinggo nek ya anyar iki wis kerep dinggo. Oh iya iki iki dalam rangka awake dhewe nganyari gamelan ya nduk. Oh iya gamelane isih apa cete isih teles. Oh iya sesuke di hair dryer. Karang udan ora rampung-rampung kok ya. Oh iya ngasih patuk iki malah losor meneh kabare. Oh. Mas sing dumetu patuk iki do puter balik kabeh. Ayo kok kok do ora manut aku. Ora jur ngono to, yo ora lho, tegese iki nek metu nglanggran sak ora-orane yo cepet tekan dhisik dhewe. Oh ya, ora masalah. Ya apa dene kabeh iki ndelalah kok yo nduk. Oh ya. Mangga Bu, Bu sinten menika? Paling badhe ngelajengaken. Oh ya. Kompak ngene iki. Ya, wiyaga kompak. Ya. Wiraswara kompak. Ya. Sinden ya kompak, wis nyenengke ati kok, Nduk. Ya. Sempak nek jarene Mbak Elisa. Oh. Semangat dan kompak. Lah ya kuwi ora kok werna-werna. Oh iya. Ya engko Bu Tia. Apa sapa sing anu? Yeah.
Ya sing kakung genti. Oh iya. Bebas. Ya arep saka sapa, monggo. Kompak regeng gayeng ya mak. Bengi iki awake dhewe kepareng gelar kelir. Apa ya? Iki lho ning kelir dijereng. Ngene iki ateges ana wayangan ora ngono. Dalange sapa? Wis mbuh kene ana dhewe. Iya. Iya nduk, ya. Wonten ing acara nggih menika suka parisuka utawa syukuran panjenipun Bapak Haji Totok utawi Bapak Diarto dalasan Ibu Hajah Tri Sumiyati. Wow. Ora ana acara wigati. Ya meng ngendikane ing kagungan dalem ya kuwi mung suka parisuka utawa syukuran. Ya seneng-seneng remen-remen ya gelar pementasan pertunjukan wayang kulit iki. Oh ya. Mungkin ora piantun pol ora ya ora mungkin tunduk ana ning atase. Cara basa ngene awake dhewe iki gabut terus wayangan. Nek ora penjane Pak Haji Totok karo putri Bu Hajah Tri Sumiyati rak ya ora bakal kelakon. Wo. Ya iki kena nggo conto ya. Sinten tengkang ikhlas lahir batos menika kedah. Kedahipun nggih ngaten menika. Ngaten menika. Ya. Pancen ya. Pancen penjane luar biasa. Ya. Alamate ngendi, Mak? Nggih menika wonten ing Jalan Afandi Gejayan Pelem Kecut Santren. Wo rak yo ngono. Iki ning lokasine ning nggon Yogya Chicken iki nduk. Oh ngono. Kandane mau transit ana ning kono wis. Wis sing samapta iki daharane luar biasa. Jo. Iwake sapi wah empuk tenan. Ya. Duduhe enak tenan. Ya gorengane mendhuane wis nagi pokoke nduk ya nganti le ngasto gender kowe iki mau ki tak dulang sambel tok ki sangka enake nganti njaluk imbuh. Oh iya. Heeh, sing tanteni ming siji apa?
Mbok kuwi anu apa jenenge? Kokian sambel mau kuwi adate sok njur ning mburi wae. Iya. Ning adate sing tembung kok mak. Iya. Sing nomor loro kae, sing ikete kotak-kotak kae iki wis hobi. Iya. Lengganan nek kon ning mburi iki lengganan, lengganan kloset. Iya, ora masalah karang. Wong ki dhewe-dhewe kok ya nduk, kesenengane dhewe-dhewe. Iya. Ah ngono kok kesenengan. Ya ora kesenengan dasare ya arep ngopo-ngopo lagi arep mangkat sini urus dijengges wong kok ya wis. Kok dijengges wong iya. Ya dasare ngono kuwi. Matur sembah nuwun kersanipun Bapak Haji Toto Diarto jalasan Ibu Hajah Tri Sumiati. Iya, wonten ing dalu punika wah saestu regeng sangat. Matur sembah nuwun sangat sedaya pasugatanipun. Sedaya fasilitas ngening papan mriki estu menika luar biasa. Ya. Kula mboten saged bales napa-napa mugi-mugi ingkang kuasa ingkang bales sedaya amalan-amalan paduka sing ngandika sekeluarga. Ya. Lan mugi wing tembe-tembe wingkingipun tansah pinaringan kesehatan, tansah pinaringan kebagas warasan, kebagian tuwin kasarasan penjaripun Bapak Haji Totok sekeluarga. Yo amin mak. Yo mengiki tamu undangan ini menika wonten rencang tenis komando Bapak Suripto. Wo yo nganugi wonten rencang-rencang touring. Yo turu miring ora touring ora kok turu miring. Yo wis ora masalah kondo es sing baken menawi kula sak rombongan kathah lepatipun anggen kula matur anggen kula mbok bilih kula sak rombongan kathah kiranging tata krama kiranging unggah-ungguh kiranging subasita nyuwun agung ing sih samudra pangaksami. Yo ho mak yo nduk apa sak urunge seneng-seneng sak urunge atur gegendingan awake dhewe luwih dhisik prihatin prihatin kepiye nderek priatos awit wontenipun musibah gempa bumi wonten ing Cianjur Jawa Barat. Yo. Semoga semua korban diampuni sedaya dosa-dosa. Yo, keluarga ingkang dipun tilar dipun paringi ketabahan. Amin. Sartane aku uga ngaturake Hari Guru merga tepat ana ing tanggal 25 November iki. Dinten punika wonten ing Hari Guru, Nduk. Yo, matur nuwun Pak Guru Bu Guru. Yang sampun kepareng mulang kula mejang ilmu kelawan kula ngantos kula menika dados kados mengaten menika tanpa jasa-jasa sing ngantiku sedaya mboten badhe kelampahan. Ya. Nyuwun ngapunten mawi kula wonten ing sekolahan sok ngleleng sok gembelo ndase sok kemlinthi sok sak piturute. Kadang kula sok turu wonten ing kelas. Nuwun pangapunten kula nyuwun agung isih samudra pangaksami. Ya. Ning bapak ibu guru ki ya pirsa kok nduk. Ya, padha tanggap nek bar mayang ngono terus mesti aku turu ning kelas. Oh ya. Ning yo ora apa-apa dimaklumi karang wong ngantuk, karang wong kesel kuwi lumrah. Ora ya ngono mah. Mugi-mugi tansah pinaringan kesehatan Bapak Ibu guru. Sedaya kemawon guru sak Indonesia, guru sak Nusantara menika mboten kula piji setunggal-setunggal. Ya. Luar biasa perjuanganipun ingkang selalu berjuang tanpa mengenal lelah ya, Nduk. Ora ya ngono. Mengiki ana bintang tamune telu cacahe. Wo. Ana Mbah Waloyo, ana Mbak Tatin karo ana Mbak Agnes. Wo. Pancoran kinabet sendang. Iya. Lah iya, heeh. Iki ndi to Mbah Waloyo? Ya, ola kae. Oh iya. Disrepeke wae, Mas. Turuk, turuk, turuk. Malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wah, bajetno jangkep. Kawi lusingan kasarasan duwin karahayan mugi tansah rementah dumateng kita sami. Amin. Amin. Genep wong goleke seberaan kok.
parah nek iki guran. Nggih, kula nuwun Mbak Cange. Nggih, kula nuwun kula teng mriki nggih dah. Kula nuwun. Nggih. Nggih. Iki kalih anak kula loro. Nggih. Jumeneng Mbak Tatin karo Mbak Agnes. Kene nduk Cahayu. Jumeneng. Cahayu karo Cahayu banget. Kene maju kene. Heeh. Kok karo sing ayu biasa karo ayu banget bedane. Lah ya nek sing cilik iki ya ayu iki pancen tak rencana mbiyen. Sing iki mbiyen karo bojoku iki ya ora sengaja ming tanggo tambah boyok pegel dadine ya. Aku ya ming gabut kuwi mau to. Ora ndek gawean gak arep ngopo ngono ta. Karo sing endi? Waduh wis ditakoni tak kira ora krungu e. Ya krungu lah. Ya kene anakku Cahayu kene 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 kene. Ayu Paju. Ayu. Heeh. Ya wong Gunung Kidul ora usah kaget. Lah lah. Lah opo nek wong Gunung Kidul? Biasa to nek basa kono dialeke nek muni bayem ki basem. Heeh. Muni bayung ya basung. Nek muni ayu ya cantik. Ora azu ah. Ora iki enek sing beda saka Mbah Waloyo iki. Apa? Rekmane wah gleling. Dirik bondo. Lah iya. Diluruske barang. Tak ragati aku iki sale arep sowan rene iki nek rupane elek, rambuté teng jedodhok kok ndak payayi-payayi iki wingune ana sing nyapa ngono. Aku mulai patungi iku ibu sing lenggah iki. Sopo ireng nyontor. Apik kok Mbah. Aku ya bangsulan ireng malah sehat kok. Lah nah, kok sehat piye? Lah nang rumah sakit ya wong dimpus tak takoni lara apa yo? Lara kuning. Ora ana dimpus kok lara ireng iku ora. Ya bener kok ya. Kene nduk tengah kene Dayu. Wah, Tatin sik kono. Hah? Mbak Tatin kono. Lah ngompone aku kene. Lah yo. Ayo men pancuran kita. Mbak Valio ki seneng ngono lho. Jarine mau kan apa pancuran kapit sendang ya, gitu. Iya. Iki aku ki pancuran diapit sendang iki kowe loro iki nek umpamine rung dibojo prawan ki sendang. Ning sendange beda iki, Mbak. Ning gandeng wis dibojo ya telaga ngapit pancuran. Waduh ora telaga. Masa ya telaga ta. Lah apa segoro anakan kok piye. Oh, wah. Ya kan ijik sendang lah. Oh iya, iya Cahayu, iya. Wah. Iki beda-beda kepinterane. Nggih. Nek sing niki, iki jenenge nek jangan iki bangsa sing duduwe akeh. Heeh. Iki anggo takon masak iki tak ayem to anu nduk, tatin nek jangan bayem segere ra lok ilok. Bareng tak alam ngono iki bendino aku ya ping diantem bayem. Ya kan ya senengane lemon iki kuwi, enak kuwi ya wis kuwi wae terus. Iya. Nek aku apa, Mbah? Nek iki ngoseng-ngoseng karo sambel kering, pawane beda-beda to iki ora nggo duduh. Makane iki ya kimplah-kimplah ya ta. Heeh, mulane aku garing, heeh. Heeh, mulane iki ora tau turu miring ndak utah, lah kimplah-kimplah. Eh, maksudnya apa sih utah? Lah tunggu kowe ngunake mbayumu kok ya kimplah-kimplah iki lho. Lah iya jare mau nek jangan ki ngapa nganggo duduh terus. Lah apa nek akeh sih penak kimplah-kimplah iki. Ijik penak. Nek nek turu miring kok ndak utah iki utah apane? Ya sing kimplah-kimplah kuwi. Lah apane? Iku sing muni kimplah-kimplah iki kowe lho ijo aku kok dadi. Guyon mawon mbok cange wong iki anak kula loro niku tenan. Niki nawa sing jenenge Agnes niki takon aku jangan alodeh nduk. Ya Pak, nek jangan lodeh iki apa wae tong. Ya. Janganane apa? Ayo kae kaya ta kluwe dioncei ora dicemplunge wutuh nduk aku ya ngono. Terus kae nganggo duduh putih-putih kae apa Pak? Kae banyu gampeng nganggo santen nduk. Lah nek arep enak aku ngomong. Lah ora reti kok ya. Arep enak men bapakmu seneng lemahan iki cemplung ana balungan. Lah kok takut balungan apa Pak? Ya limasan apa joglo aku ya. Wis iso nggo mbangun to. Nggih, wah jane kathah sik mirsani. Nggih. Monggo. Iki swanten pundi to, Mbah? Iki. Heeh. Nang ndi iki? Pelem Kecut Ngejaya. Kecut. Nggih. Samren. Ndedonga muga-muga ingkang sampun rawuh menika cegah hungon pinaringan kalih sing sami kala panjang dosa kathah rezekinipun bagya mulya keluarganipun. Amin. Amin. Iki acara nek ndongake piyayi iki runtut ning awakku dhewe kok malah dengap-dengap ra karuan. Acarane napa Mas Isu? Acarane suka pari suka. Oh, suka pari suka. Yeah. Suka pari suka. Nggih, yeah, mboten acara mirunggan khusus. Iki mau wayange akeh banget aku ya entuk titipan. Ora iki jane HP-ne sapa ta? HP-ku. Lah kok wallpaper-e cah wedok? Ya men kok. Sak geleme kok wong iki bebas kok. Sapa gambar sapa? Ayo ora. Aja ngutuk. Ora, Mbah. Heh?
Ora ora. Karo bapakne kok ngundang Pak. Gedhe mau cilik, Mbak? Cilik e. Oh, cilik. Ketoke aku kenal e. Titipane mung dito. Wah, iki apa? Aku yo duwe titipan mau. Oh, yo. Wah, malah. Diwaca, diwaca ndak ora anu. Wis dititipi dhewe-dhewe. Nah, iki. Jane sing ngendi ta? Pak ngendi ngendi ana kok dadak dipindah-pindah ki ngopo? Ngapa kok dicekeli? Ora arep demek kono. Wah, iki demek iki lho sakmu. Anakku ki sok mijiran e aja sok sembrono karo wong tuwa ki. Lah piye to? Aku ngene iki ngerti ora? Ngapa? Melindungi binatang buas. Lah apa iso buas? Ya ndelok musuh e. Lah iki ngene ya nduk cah. Pagel meci. Iki ana pamundutan lagu saka Ibu Dasawisma Durian. Durian. Nah, lagune Buih Jadi Permadani. Gaul nggih, Ibu mriki. Nyuwun pamundutan Bapak Ibu, lina ngoten ngasane mungkin mundut lagu menika gandeng menika klasik mboten wonten kibotipun. Nyuwun pamundutan ingkang ageng. Tur lagun menika per detik wonten ingkang enggal menawi saged pun pirangkane menawi mboten saged nyuwun pangapunten. Ngantos jumlah lagu sak menika menawi mboten tentu wonten 2.773.000. Kok apal men to? Tawur. Kok iso ngono to, Mbak? Ngitung kok piye? Iso berkibar ngono ya nek omong. Nah, lagu mangke pun gantos lagu ingkang klasik. Nggih. Upami mboten terima. Saged ngangge gamelan. Arto kula wangsulaken dipun potong kawan dasa gangsal pinaryo 4 menit. Lah sawerane ki pira? 100. Aku 450 di 45.000 dibalekke ku administrasi liyane. Aku yang duwe ndak jupuk rono. Jupuk apa? Dijupuk. Jupuk. Yo. Sing baku saka penjerane Dasawisma Durian muntak lagu Buih Jadi Permadani. Menika mboten wonten kibotipun. Nggih, mangke pun gantos lesung jumenglu. Oh, nggih. Mboten wonten kibotipun. Nggih, antene mung kibot HP. Wah. Wajah napa-napa di setel ke YouTube. Langgur. Kula nggih duwe, Mbah. Menika saking ibu-ibu Dasawisma malih. Dasawisma sawo. Oh, menika Dasawismanipun nganu nggih buah-buahan. Ha, iya. Sesuai. Kaya ngono aku terane iki kene iki Dasawisma iki kelompoke disenengke nganggo buah-buahan. Nek Pak kepala desa iki disingkat Kades. Nek kepala Dasawisma iki Kades. Oh, kepala Dasawisma singkat Kades. Nek kepala sekolah ki kepasek. Kepasek. Kepala sekolah ki kepasek kok. Ora nganggo A, gur kepasek. Tenek gur kepasek. Lah iso jan. Dasawisma sawo menika nyuwun gubuk asmara. Nggih, nek niki men saged mangke aja meneh gubuk asmara. Limasan asmara. Wonten mriku ibu-ibu Dasawisma sawo ingkang tepuk-tepuk tangan menika. Oh nggih, wah. Nggih. Pak aku yang duwe lho Pak. Heeh. Pira loro Pak siji? Ngopo? Arep jalo. Sameran lho lah iya nunggu dene. Aku namu pirang-pirang lho. Lah kuwi wis tumumpuk akeh banget lho. Heh? Wis tumumpuk akeh banget lho. Apa itu arep ngene kono? Tapi ya toh. Alasan ngono kuwi. Mempuni beda kok karo minger ya ra isin. Lah iya ngopo ngono lho. Nang ngene kono. Menika dari Dasawisma Jero. Wow. Nggih. Menika RW 04 Pelem Kecut. Nggih, menika nyuwun minta lagu Lali Janjine. Nggih. Salam kagem Mas Yusuf lan Mbak Mega menika. Salam menika dijupuk apa arep diterke? Kapan-kapan jupuk ae. Oh ya mangke mawon Bu, nek pun rada garing. Oh, wallpaper-e mau iki paling tak to. Heh, wis ora ya kok, ora ya. Ganti mau wedok to Mbak? Wedok kelunya. Ayo iki ta, iki ta. Cilik to Mbak? Cilik. Karo bathuke rada nono. Aku yo iya iki. Ning kudu beda. Bentuke nek kenamu kan rada manyul. Rada ambo sithik nek mau iki ambo banget. Gak aku nek ngecek. Bathuk kabeh ngono apa piye? Saiki ora usah do ngrembug bathuk wong kabeh do duwe. Dadi lah iya. Ning gone Mbah Wali yo iki bathuke ning endi? Lah iki lho ngayal lho. Lagi nang malah aneh. Angel wis dunekke karo sing ngendrang kuwi lho. Saiki bathuke Mbah Waloyo kala lapangan. Yo sesuk nek Karang Taruna voli kon rene bae aku yo. Lah ya aneh. Yo. Nggih iki. Niki ganten mamun utan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sugeng dalu Mas Dang kula Pak Haji Lukito Bekasi.
kalian Om Tato Pakusadewa anggota Mas Daga Lovers nyuwun lagu pepeling ingkang nembang Mbak Mega Boyo. Katur sedaya Mas Daga Lovers Indonesia pandemen ringgit purwo sugeng ngamriksani ya saweripun 500.000 matur suwun. Disimpen. Iya. Iya. Wong transfer, wong transfer kok. Ayo. Mereka wonten malih sugeng dalu salam budaya lestari budayaku. Kula penggemar Mas Daga dan Dri Mega saking Denpasar Bali nyuwun langgam angu jiwat teng nyekar Dri Mega. Yo. Hooh, heeh. Yo. Ana kata-kata liyane ning ora tak maca. Mboten sah. Sing kira-kira ora patek anu ora sah diwaca. Lha nggih, heeh. Reti ya aku sing arep ora tak maca. Sing dhisik. Hei, lak dhewe nang kene ra kanggo kabeh. Lah iya kabeh-kabeh Dri Mega. Awak dhewe nang kene ngapa ya, Nes? Lah iya mbo iki kan ngapa to, Mbak? Eh, nek kowe nang kono ra kanggo yo nang kono kae ra. Ngapa? Lha kowe ning kono ra kanggo to? Ya ning kono kae apa? Gur pindah nggon. Nek ning kono mesti kanggo kok. Karo sing ngeneng ae. Lah aneh. Ya engko kabeh iki diurutke, diurut wektu karo durasine piye ngono. Sing jam 11 kok. Lah nganti diatur iki limbuhan nganti setengah 4 kok. Lah iya. Ya sing dhisik. Manut sing di anu Mbak Tatin mau ngono. Ya, sing iki mau diganti wae. Sing pundi? Sing apa iki mau kuwi jadi permadani kuwi diganti sing kira-kira sampean iso ngono. Ya rasa nganggo berkibar lho. Lah ya wong ya saiki anak kok muni berkibar iki sing berkibar bapak kok. Lah yo lambene ngono. Lambene ngono. Lho anak kok iso nyandak lambe iki lho. Lah ya wong cetro banget nek ngarep kuwi lho nganti tekan dindi. Berkibar sesuk nek 17an nyili lambeku gek. Oh iya. Dikerek ya, Pak. Ngarane wong tuwa aja berkibar. Heeh. Ndomble ngono wae. Anu le, aja ndomble ngono. Pasar kuwi. Apa? Ya nyawer ngono lho. Utu. Kewer-kewer. Wis sak karepmu lah wis pokoke sing penting kaya kene iki anane. Aja. Gelem ya kok. Konoe payu larang ya Mbah ya. Padane kok ngene. Wis iso nggo gawe teras bareng. Oh, lah. Aku ingin yang megelang main dagel ngene iki bawa nyidam sari iki 11 juta. Weh. Elok banget 11 juta. Heeh, karo gadekke Mio iki papat aku. Padha bae. Eh, tak kira gur nembang tok 11 juta kok lelok banget. Ayo pol timen. Sebule. Enggak engkang pun dirian engkang dipun menangani. Nggih, sing dirian menika. Sing saking jenengan-jenengan niku wolo wau mawon. Oh nggih. Iki diganti saya kira-kira jumbo karo swasana lagune utawa gendinge utawa dolanane. Nggih. Nah, saiki gandeng don duwe titipan dhewe-dhewe. Nah, saiki sing titip aku tak ngalah tembang ora apa-apa. Lah kepiye to ki penak men to? Lah wong urip ning alam dunya sing digoleki penak lho, Nduk. Lah ngopo to perkoso ki? Batu. Ayo. Ya nggih mundur. Sik gedhe sik apa sik cilik sik? Ayo cilik sik gitu. Cilik sik. Ayo mundur. Cilik apa iki gak wiwitan sik cilik. Sik gedhe di gonggong ngerti ra? Ngopo jenenge gong mergane gedhe? Oh iya iya. Pencone lho. Percaya aku nek gongi gedhe iki. Lah ngapa? Lah aku ya wis tau mangan ngono kuwi. Wah iki iwak sing gedhe iki tak gone gong. Balane kleru kures ngono iki las. Aja. Enggak engkang pun dirien. Iya. Berarti Bang Mes dulu. Bang Mes dulu. Iki tak cemplunge kene. Cilik terus gedhe. Kok kene wae neh nek nyemplung. Ayo cilik ning gedhe kok. Gubuk asmara nggih saking ibu-ibu Dasawisma Sawo. Nggih. Cekel kesatriane ukur nyekel dhewe Mbak cekel dhewe kok ya ya dicekel dhewe no kok cemplungke tasmu kok nyekelke opo tok cemplungke tasmu Mbak Wali ya kuwi lho sregep nek kok nyekelke bocah loro ki nang kene jele-jelan kuwi perkara nyekel lho kok yo sak-sak ya agek do rebutan barang kuwi lho ayo ya ya dibawani mboten dibawani komplit Sepiro? Sepiro Mas Dalang? Ma. Duer. Iki ngapa kok do meneng kabeh iki ngapa to? Ngenteni kowe iki. Oh, ngenteni. Kentang ditok ketones nes. Eh, apane? Metu kok dipaksa. Ya kan suarane iki ditunggu. Ya kok iki metu dhewe, Mbak, santai. Ya kendang to. Tenang kok.
pikirmu. Aku ora sabar. Angon wedhus ya ngene iki. Lah. Apa to, Mbah? Kok iso? Lah kandange dibuka ra weduse metu dhewe. Ora. Tak udu. Ning iki udu perkara kandang wedhus. Ningkar. Nyingkar nyingkur Alah iki sapa sik nyetel ya wong ya wis ning ngarepe kene dadak nyetel. Jenenge monitor komen kok ya. Iki HP-ne anyar dadi ben ngerti suarane meturang ngono lho. Kira ngetes. Wong ya ning ngarepe wis genah cetha ngono kok. Ngetes salon kontrol iki nek sound apik iki ya ngene iki. Lah piye? Isone apik iki tenan tengere piye sound apik iki kene muni ya ngono nggon salon kono iki nggih ngono wis apik Pak. Ya ora ono. Ya aku mengagik kuwi kok. Apa yang ini? Wiwitane nyingkar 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 gugu karo aku ki suarane mesti apik. Kok gugu ngopo? Tak pengen mangan sing mambu-mambu lengo. Kaya to. Bangsane apa? Kompor. Petromak. Ayo mambu lengo ki ya gorengan ngono kok kompor padake. Apa bae? Soale bapak iki kulino mangan kompor ae. Lah aku ki apa sih ora tak pangan. Kok tegel wae anakku ki tak pangan lah nek wong. Maksudnya piye maksudnya? Iku mamah kletruk-kletruk ngono. Kenyel-kenyel. Beling samyen ke. Amu lelampahan kangkang ketia buta utu beda wi. Oh beda. Teko padha ngomong biasane. Oh iya. Mlebu metu. Tresno yeah. Tulus nadyan nengku buk asmo menangani pamundutan ibu-ibu dasawisma menika kelamban pokokipun lagone gubuk asmara mangga nuwe badhel tak kelingin tak iki kok ket mau selenco terus to aku senengane wong iso selenco iki senengane ngono ki nes nek pengen ngerti kowe melu Mas Yusuf lagi saiki to heeh lagi ketemu ini ana wong nembang liyane megai diganggu ngono kuwi nek mega kuwi anteng soalnya aku mati. Iya aku soalnya kerep ngono anggere aku nembang ngono kowe dhek ngisruh ngono kuwi ganggu ya iya dadi kowe kudu sing tatak ya aku wis tatak iya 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 sekarang ya untuk dhek mega iya eh mbak eh mbak klambimu kuning nanti hah? Klambimu kuning nanti klambi? Klambi tak silih ke Agnes ya bang? Oh iya disilih ke iki nek kuning ke apa? Iki nganggo kuning kok ora mbok onek gedang goreng aja urung kok ya hah? Iya eneng kancane tembok onek kuning onek no kek wis jongko bae kok ngerti Ranes? Iya ini aku lagi metu loh sekolah kona untuk
monggo Mbak gedang goreng ngono lho. Kuwi yo isih mending Mbak gedang goreng. Eh Mbak, aku mung weling, aku mung pesen aja cerak-cerak banyu ndak ajur ya. Iki usum banjir. Maksudlah. Hei, kowe iki maksudmu apa? Kowe iki do dipadake roti. Roti. Molen kan lho, molen. Enak gedange. Lancang kamu ya. Kita tuh baru ketemu sekali ini loh. Udah kayak gitu sama aku. Ah sing ngakon kono kok. Ngopo kok aku? Apa? Ndeng-ndeng ki aku ra nes. Enak WA, buku nek perlindungan iki. Ya apa? Aku ra tahu, aku ra ndek nomormu kok WA-anan. Elek. Nyilih anu nyilih tabuhe saron loro men nggo tutukan. Ngopo padu. Ayo. Ya. Yen lewat.
ora, Mbah? Ora patek. Karamu wis tuwa. Ngono kok jare ora patek, ora diobrak-abrik to. Kok ya mengimbangi yang muda gitu loh. Well, ya sak kuwate ana jare dipaksa. Ayah. Wis tuwa, wis sepuh ki alon-alon wae men awet. Awet anggere mbok kos titik ra awet. Men awet suwe no to. Lanjut. Cedet sakrone ati. Gentenan. Gentenan Mbak Tatin sing gedhe genti. Ayo. Nduk Tatin. Ayo. Apa kowe mau? Oh ya wong iki beda-beda munine nek mlaku kuwi. Ya ora kok, Mbak Tatin kowe mau. Ya itu terjadi karena Mbak Tatin piye? Adanya pergesekan. Ha iki nek gesekan nek ngene iki gesekane iki tekanane gedhe. Kayane pelajaran IPA lho. Piye ta omong apa? Ora omong apa. Nek omong ya jelas. Ora iso jelas aku dasare wong ora cetro nek aku. Arep ngopo? Nek arep ngunekke ya langsung tes-tes ngono lho. Oh lah wong ora duwe niat ngunekke ya. Lha kowe wis tau ngunekke mejen kok ora. Ngunekke mercan ah. Senengane kok ora. Nggih menika Minangkani Pak Pondutan saking Desa Wisma Jero. Wis ngersake sing dikersake napa? Lali janjine. Yeah. Oh iya, ya di kek ndang dielekke. Ya. Elekno. Minangkani Pak Pondutan saking Ibu-ibu Desa Wisma Jero. Nggih, menika lagunipun Lali Janji. Di nganggo bawa, Mbak? Nganggo. Nganggo bawa. Oh nggih. Nggih. Ora ngeyel. Ora. Ya. Ya. Arep ndi? Go nang kene kok aku nang kene men ra kanggo nek nang kono kan kanggo kowe. Ya ora tetep kanggo rene lho. Oh iya. Oh karo Agnes ngancani kok karo aku ra lho. Ora dikon kok ndarani lancang. Ya saiki tak kon. Ya. Ya, di anu miwiti. Ya. Nggih. Meneng kok. Ya ya ya. Sak gelem ku antang. Dina Minggu. Nang gembira loko. Eh, itu. Oh, itu kuwi. Kang pa anti. Anong sira wang ayu. Oh ganggu ta? Eh sak gelem ku. Aja ganggu kowe nek dicathek lho. Eh. Aku kadake apa nyathek? Ora nang ganggu kae aja ganggu liyane. Eh Mbah. Aku ora ganggu kowe dicegok ki. Oh tak kotak tenan lho kowe. Yo. Rangas. Ora langsung ora anu elan kelaran kok. Kayak iki Yusuf kok padake gerji. Lah kok. Kowe muni merangis ngono to. Ya. Tinamani. Ngaya. Bingkem tenan lho engko. Ora apa-apa nek dibingkem nganggo ora nganggo tangan. Nganggo apa? Nganggo sikil. Ora tangga tenan.
Pak Jaluk Jodoh Giling Ginta. Sing mayang ganti wae sing mayang. Eh? Ganti. Ya kenal. Tak liya mayang wae, Mbak. Ya, ngene, Mbak. Aku kuwi mayang iki wegah kulit sewengi ra meneng glugo omongan wae iki wegah. Lah piye? Eh kuwi Mbak Kaluyung ya dalang lho kuwi. Nang dalang anteng niku gelem aku lah omongan wae kayak wegah. Lah jenenge dalang iki ya omong ta ya. Ngene kuwi. Ayo omong, kan kudu lah romong. Romong meneh. Ora. Anane pijer asa. Ya gedhe kan ya. Tak ewangi wis tak gedhe dhewe. Ya sel tak weruh piye le gedhe. Piye? Pintar golek duit. Alasan. Karang ya merga. Ngapa? Ora apa-apa. Merga sing jenenge asmanipun menika namanya. Namanya siapa? Mboten enten. Piye to iki bocah? Kirangan. Kula agek meng omongan sampean. Karemu omong dhewe. Sing penting sugeng alhamdulillah. Lek le rawuh menene sugeng alhamdulillah. Iki omong apa to dalange? Ngerti ra? Apa? Sugeng? Heeh. Maksud e apa? Sugeng itu tegese lerene iki slamet. Jenengku iki Tatin Titot, ora Sugeng. Sugeng rawipun, kan wong bagek kan ngono kae. Wilujeng rawipun. Oh, wis mau telat ta wis nyanyi bareng kok lagi Sugeng rawipun. Sak gelemku ora sah kokian ceramah. Lah aku nek ora tak arep ya aku ramongan lho iki. Piye gelut wae apa piye? Ayo. Atene, goyak-goyak bumine goncang-kancing. Aku wis ora. Oh,
Mandeke ora kudu ning terminal kok. Iya piye? Yes. Sampun menika lali janjine. Nggih, menika pun dipinangkani. Nggih. Kula kalau karo tak maca pamundutan niku. Isih ana pamundutan saka Dasawis Madurian. Nggih, saking Bu saking Tutik Azharin nyesaken pepeling, ya saking Dasawis Mah Lemon ngersakaken perahu layar. Oh iya. Tak anone saking Dasawis Mah Lemon ngerasakan aja dibanding-banding ke. Oh iya. Gampang nek kuwi. Nggih. Adu nasib mengko saking dasa wis manangka nyuwun kutut manggung. Oh iya. Oleh goro-goro nggih. Dheweke kene ndak sing padha-padha ki saking dasa wis malemon nyuwun suketeki. Oh iya. Suketeki ki sing lagune sing wong salah ora gelem mangan kabel. Oh iya. Oh iya. Saking dasar semalam nyuwun Joko Tingkir wajah aja iki okeh lagu-lagu modern saking dasar wis masukun Jogja Istimewa nyuwun Balungan Kere wajah gowo kibot ora tuh gowo dia mau kibot HP wajah ora masalah ya ana meneh seko Fajar Group persewaan tenda dan perlengkapan pernikahan grosir perlengkapan rumah tangga minimarket cuci mobil kan bebek goreng ya jadi pun Bopo Haji Saidi 0811250509 ya untuk jalan Wates KM9 Pereng Dawe Bali Catur Gamping Sleman ya ngersakan lagu Caping Gunung kan Podang Kuning wo ya dilumpuk kemak saking keluarga Noto Saputra Family mungkin-mungkin ringgit macu tas dalun atas pun ikan buatan wonten rubi itu sambil golo sakit paring panglikup dumateng margo R204 pelem kecut saki buatan ini pun ya kaya piye kok main diumbuk kaya kenapa? Kaya piye aku rabagai kaya orang kok rak turah rabu orang aku kok diturahi kan nyuwun lagu Sambel Kemangi kalian Kembang Rawe ya nyawer 200.000 yang nyekar Dik Mega bu ya saking RW04 pelem kecut matur nuwun dumateng Bapak Haji Totok Diarto dalasan Ibu Haja Tri Sumiati minangka RW04 pelem kecut ingkang sampun ngesui purwarga sakit guyup rukun ya
nyuwun lagu bawa petis manis kalian sisi deman. Oke siap. Siap monggo. Yang nyekar Mbak Tatin boya. Ya. Darah ngono. Seket. Ora seket iki saka panitia kok. Jane kok ngarani ngono kuwi ora. Jan rada awel aku jane. Halah ya wis ora kena ngono kuwi. Ya kene nek anu wis ya. Lo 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 kurang siji iki kene ani ana cerita wiyaga nesu ya apa ha yo ngene ani ana cerita tabu saron ibu rono apa ora kowe njaluk apa iki nang sing ngobot teh panas jeruk es teh emange warteg kok kene iki lemu ana kepadak ge senengane ora yo diwalik selindro mas yo ngenten pamundutan pepeling yo kula wau nggih enten koyoke nggih enten ya saking Pak Haji Lukito Bekasi ya kalih rum tatok Pak Kusadewa ngersaken pepeling oh ya sing nyekar dik mega oh ya disepati Mas men jumeneng ya ayo maju kene. Sadaringipun ngaturaken wilujeng dalu Simbah. Simbah buyut. Oh iya, wilujeng dalu tak kira orang nglirik aku tak kira rono kaya ndo. Mboten ngeten to, Mbah. Oh iya, matur nuwun. Sing penting diparingi sehat ya, Nduk ya. Nggih, alhamdulillah. Nyumbangkan mugo kesehatan nomor 1. Saiki ngaturke panuwun iki mau ana pamundutan PPLN GK. Mosok urung sapa-sapa karo oh iya, sapa-sapa sih. Iya. Wilujeng dalu kagem Mas Daga Lovers. Niki turine enten sing mirsani wau teng mriki kathah Mas Daga Lovers nganggo seragam, Mbah. Oh iya iya iya. Wis gawe seragam. Kok meng Mas Daga Lovers tok sing di anu. Napa, Mas? Kok meng anu penggemar tok sing di anu. Wilujeng dalu Ayang. Oke, malam juga ya. Ini yo mijiran. Iya. Ya nama mundutan pepeleng suka Pak Haji Lukito. Ya. Nggih. Ngono iki nek ora disapa ngono iki cok nesu-nesu ngoten iki lho, Mbak. Aku ora nesunan ya. Lah napa? Hah? Lah napa nek ora nesunan? Ya meng ngamukan aku. Ora ya ora ngono kuwi. Ora aku ora ngono kuwi. Aku tak rada ngalih men cetho le mudha omong-omongan. Ayo sumingkira pedhot peteng sumingkira. Ya, gak diwiwiti. Iya. Kok sik rame wong kok ya nek sepi wae kok ya. Hus. Sosiamu kowe. Rukun Islam. Ande. Kapur. Kang limo lho sapa sing ngomong nek mega ora tak ganggu. Nangge kol-kolah, Pak. Ora usah. Ya ben tak karepku ta. Oh iya, kanggo. Iya. Kang limo niki. Aku weruh kowe ngapa? Kowe ngapa? Kowe ngefans karo Pak Jadi ta. Nah ya biasa, ngefans aku. Lah iya. Kandel dompete kandel. Ayo aku seneng sik kandel-kandel ngono kuwi ya. Heeh. Ya. Katinda. Katinda. No. Mring. Rasa sangamu. Ngono kuwi. Napa, Pak? Apa sing guyu ge? Pak Jadi. Sajake kirang to Pak Wau. Hah? Mbuh kae dasare. Iya. Wah, jan, nika fane Pak Jadi. Ndi? Nika. Ndi to? Oh iya, kae ora fans kae balane kae. Iya. Mring para. Ya. Mring
para sesama. Aja padha aja padha ditinggal gae ditinggal ke kene mapun niki iki nganggo kol-kola nganggo kol-kola kan cari kamu ngefans sama Pak Jadi ya karena dompetnya kandel iya biasa cemburu ora ngefans sebatas seneng ngefans apa menggemari ora ya iya ngomong wae wak santai tak leboni radio tak setelke wayang malah rukane sampun niku Ketatang sahatate kang ongko siji ini kan ketelu yo Ramadan Ramadan indah noposo papat zakat lima ngibadah haji terus tresna kok nyeleneh ten jenengan iki sajue ayo wong nyeleneh iki ya ngene iki ya monggo jenengan entekke mas rukun Islam sampurna ya rojinema ora ngawur lah ya di anu buka celuk terus kok buka celuk anu buka caipong iya Oh,
Briefing ngono iya. Nggih, sampun katur matur suwun. Heeh. Jenengane mboten ajeng niatan napa niku? Ngenai tisu ngoten ta? Heh. Ngenai tisu. Rene. Tisune ndi mau nggih? Tisune mau ndi sing gawa tisu nggih? Ndi? Lah mau jare nggawa. Ora, ndi ndi? Ndi ora, kek ora. Kek ora. Ndi tisune malah? Heh. Mau muni nggawa kok. Jenengane nek buat nanti ini gak pun gak prasojo mawon. Kosek toh. Napa? Abang gak nih orang notisu kosek dilit. Iki anu buat sange. Non. Iki anu tisu neng beda gelemerah. Napa? Nya, ini ya, Renia. Wow, ini. Dilapi, dilapi, dilapi. Ayo Renia, kayak gelis. Manuto duk, manuto. Nah, masih anu tak? Ora, ora. Heh? Kalau pun Ricky, pribadi. Ricky ini, ini. Tak lapi kan? Abah dilapi sisa. Ada ni kok orang. Nene, di, di. Kau dah bungok bungok. Jangan lapo no di be. Maci apa wong orang nyokot kok? Maci love you. Ya love you tu. Pae. Ngapa Mary gak anak e? Lemu ngelapi ki kurang telaten. Lah. Abang tangane ra tekan ngene kaya. Kudune ra ya bathuk, milih ngirung, mirung milih jagut, jagut milih gulu. Yo kowe muni kok mandrek ngono no. Aku lapono. Aku ya iya ki lho. Kaya mendang lho. Yo sik tak golek selop. Kok selop ta ki lho? Nganggo tisu kaya kuwi mau lho. Kaya ngono kok do merit to kowe iki, Nduk. Cahayu, cahayu. Aku mau ya tekan ngene iki. Kandhane kok wah milih nang pipi, milih nang gulu. Terus. Kok langsung nang geger. Lah iso geger. Geger ngarep. Ngarep ya kasus ya geger wae ngono kaya ngene. Sing kalis sing sambel kala. Oh ya.
Langku nek ngarep lek kena ager-ager. Kene wae wis. Iki ora nggawa ager-ager kok. Oh ya tak kira kuwi nggawa kok ya nek ora ya wis monggo. Iya. Wah, krekete cah enom kuwi plikete ngungkuli tlutuh malah. Wangi ya, Mbak. Ora ya. Enten mamunutan caping gunung kan podang kuning. Nggih, sik dhisik dipinangani. Anjeh niki wau ki wonten Mbak. WA. Okay. Saking Pak Wasono IKG mintanya tak enteni sama kembang rawe ngoten. Oh iya. Samangke transfer. Oh. Oh nggih. Ya ya ya. Kembang rawe kalih langgam tak enteni. Oh nggih. Niku pinten le transfer? Transfer neng BRI apa? Kamu nanya. Iya, bertanya-tanya. Ya boleh le nembangke nang ngandring ATM wae nang aku. Lah ngopo to? Iki yo tunggalane lho. Lah kene kok ngeyel diomongi lah yo. Engko nek ana wektune dipinangkani nek ora yo disemayani engko goro-goro. Lah nggih, kula sampun matur. Tinggo ibu-ibu dasa wis mas semua terus doyan sing sampun mundut lagu entek gedean mangke pun sendikani dengan catatan masih ada durasi dan waktu. Nggih, engko kuat sangat kok. Ya pokoke upamane yo diringkes dadi simbahane kok kan godhong. Lah yo. Bali. Iki sing caping gunung menika. Iya. Kene rada nengah kene ora jero. Kene. Kabeh wong telu. Iya. Ora mikir-mikir. Yo. Saran sik tuwa sik. Oh sing tuwa sik. Ora mesti. Kene wingi ke tanggaku isih enom. Ayo. Eh lairan ta? Bawa to, Mbah. Sing bayen. Ya iya. Ya. Sap. Sap apa nasional ya tipine. Saben bengi. Panasonic. Oh. Sabar abang. We dalang. Nyarang. Jengleng. Ago. Ana. Aku selarik. Engko wis tolong larik, Bang. Lha marake. Bapak, kae mobilku sapa ya sing nyenggroki? Mobilku seri ya ora muni ngono kae kok. Telek. Mobil kok rewel anggar krungu rada banter kok bengok-bengok. Ya ora masalah. Semono kae ya. Sabar yen kek. Yen sama nuk angkatane ngono. Tulung kon mateni keng ngrusak laras kae dadi kene slendro kono pelok. Tandhe sapa to ora ya ndekmu to, Mbah? Jarene mobil ceri piye to? Oh ya ceri mosok pasangi kono kae ya setrumen cah. Wakine we meng nyenil. Nyenil. Nyenu. Yen memajang mengkare hawang karo janur kuning. Ayo kek kowe akan banget apa piye akan banget apa aku ra iso nek kon nganggo melet-melet. Kuwi lati ana to, anggere lambe ngisor ki leboke tur jepretke. Eh lambe ngisor sing iki. Dijepretke, Mbak. Oh, lambe sing ngisor ki leboke. Aling jepretke piye mong ngono aku ra ngono. Ya iki kelebi aku ya nggo kene iki kurang. Kelebihan lambe kuwi. Pacitan kok tak bonceng. Bonceng sapa? Pacitan. Tak bonceng ngimpi piye?
Pak Bonceng. Oh, Pacitan. Pacitan Pak Bonceng. Lah iya golek Pacitan ana apa-apa gak Bonceng. Ya gak jenengan sing sing Pacitan. Ya. Pak Pacitan. Pindu wae. Eh, dipindu nek pancen cocok kacek wis. Ya mbangane pisan marai gelo. Kaya ngerti-ngerti ya. Eh, aku yang ngerti kok. Wis tau apa? Heh? Wis tau. Aku ndelok. Ndelok apa? Ndelok wong mriksake iki disuntik. Pisan wis mari. Dah ibu nak pindo no. Nak pindo yo mari banget. Vaksin vaksin covid kilo nak pisan rak kadang sok mari gelom mereka gregesi nang awak. Sing kepindo rak normal normal. Kita tahu cuy. Tahu tu yang tu corok corok pikiran aku. Roti yang masih menunggu baik. Kayu. Panas sudah. Abo Oni. Kayo, ayo ayo nduk tatin kok. Kan, ini ora mung sang. Sekarang itu kan zamannya sudah modern jadi apa artinya pakai isyarat. Oh, iki karepe titat ngono. Heeh. Eh, mbah jempole mau piye? Udu mau udu ngono. Lah. Jempol ki anggar bengkong ini kena gue ngopo-ngopo. Tenan aku lulusan bakul pitik mesti bengkok. Eh, kok lulusan bakul pitik? Lah sampean tukang ngetes pitik ku parah ora iki rak dilebokke jempol ki nggon dalan drok ku ngono. Eh, ya tenan yo gegeden nek jempol. Biasane kan iki. Bojoku ki bakul pitik iso bati akeh. Lah ngapa? Kenang pitik waras yo kene dinyang 15 nek gelem nggih selawe kene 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 kene. Ki waras poloro didulung aku driji papat ngono. Kuwe kok. Kelenger to. Apa ya sedeng driji papat. Lah ya dipaksa. Maune jago ki kluruk langsung clean. Ah 5000. Ning tekan omah ya aku omong karo bojoku. Eh mbokmu saiki ki hukum karma. Sapa sing jiwit mesti bakal dijiwit. Sapa sing ngantem bakal diantem. Lah kowe tukang duleki pitik. Karmane apa? Lah kowe sesuk nek adol pitik ya pitikmu didelek wong aku ya. Aduh. Ora. Ayo toh. Iki aku 3 tahun ra joget mergo corona lha iki. Ya joget ta. Aku kan ning diesel muni wis tak jogeti saking wis. Wis gak lah saiki ya. Ning corona iki malah nggawa berkah lho Pak Jadi karo aku. Nang apa? Mergane ngopo? Aku mung biasane adol rokok. Adol apa kambil adol oh ya bareng corona iki pengestune malah saiki aku iso adol Banjar Pekarangan lho. Kok bangga. Ngono kok le muni seneng le yo tetekan. Aku iki. Lah yo mbahmu ora melu kok. Piye ta? Urute barang mas aku. Wah nganti koyo kecetet diurut. Panas udan. Panas-panas di udan nih. Iki dalange jan njaluk dianu kok. Diudani. Hah? Cah cilik kok njaluk diudani. Ayo cah cilik ngopo-ngopo wangun jare Mbah Waluyo ya, Mbak. Ayo beda ora masalah ngomong nek cah cilik iki pancen ngomong apa wangun jek. Ah. Putuku ki lho ora nggo kathok, nggo klambi, munggah meja joget. Dikit-dikit. Apa ya, Mbak? Ora nggo apa-apa, coba tatin. Ora nggo apa-apa. Lah kuwi.
Kanca aku lho. Ya seneng lah Mbak Wayu. Ning ya wong tuwa ki ngewuhke kok. Iki lho sing nyelethem ya ngewuhke. Napa? Wis duwe putu to. Putune ora iso mlaku ki. Wong bocah kok ora iso mlaku mah. Barang wis gedhe iso mlayu-mlayu. Aja mlayu-mlayu. Iki ora iso mlaku kok mlaku bareng iso mlayu dipengeng. Bingungke wong kowe ki. Ha ya kuwi saking mergole ngono asih diasok-asokne ro putune. Wong putune iki kurang ajar ana. Wong diajari basa Inggris, I love you. Ayo nak, ayo le. I love you. Ambareng aku teko, Mbah Walu ya. Mbah, aku ya acu. Nek kuwi tenan. Ayo. Bocah. Ya putune kae. Lah iya lek ngomongi ngono ki tenan. Iya ta bocah. Masa aku ya ngono aja. Udan panas kaleng-aleng. Gedek amoh. Saya ini wis ora lorek. Lah piye? Wis ngluntrung kulite. Setua. Diganti. Ora saya ini sing ora nganggo tekek lorek. Apa? Godak nyindir. Oke, tambah 100. Tekek lorek 100. Tekek lorek niku 100, Pak. Wah, mbok ampun ngoten niku. Ayo Pak Saidi kalau. Ya. Mbok ampun ngoten niku. Ampun ngoten niku mau jamaah juga. Tolong Mas. Engko tak nai 15. Tolong Mas. Lah kok biaya transport barang. Ki ora penak. Pak sinten Pak niki? Pak Adi Saidi. Pak Adi Saidi. Kalek Basuki. Oh, wonten sewu Pak kula rada pangling ning barang satu sing metu. Nggih Pak Adi Saidi. Pak Dalan. Iki ora penak aku tak balekne wis. Ya iya, mbok balekke. Men ditambahi maksudku. Kaya warisan mah. Guyon-guyon nggih Pak Haji nggih nuwun pangapunten nggih Bapak Ibu niku namung parikan mawon, kene ana sing becik do dipethik, nek sing ala ya tinggalno. Nek sing lucu ya tulung do guyon, nek lucu ra guyu berarti lara untu. Dagostika mula nyuwun. Mugi sedaya pinaringan slamet. Pegawai negeri nek tua oleh pensiun, nek jagelan tua mengklomat klamat. Ini gandeng pamundutan Pak Haji tekek lorek, gitu. Pokoknya kerso mboten kerso kula kedah minangkan nih satu se. Satu se. Pak Haji ini kok tiangnya tiga lho Pak, masa ya ming satu. Masa ya ora. Dibagi lho Pak. Ora pekewo apa-apa. Pak Haji Said iki piyayine iki sok ora kepenakan. Dadi kepiye-kepiye iki? Ayo. Nah. Aku mendina ya sok liwat ngarepane ngono lho. Tapi. Oh. Ayo kan ditambahi kan. Ora penak lho Pak. Jenengan linteng nggih jenengan uncalke. Lah niki kok do teng greneng lek kon mlengkung lho. Oh, mangkat. Kawulane sak jalange, Mbah. Wo lha kok. Ki oke. Nggih, tuncalke, Pak. Uwer wonten mboten apa-apa. Mas, tolong, tolong. Tolong pol kimpol, nggih. Umbi-umbian kuwi, Mbah. Eh. Jiye. Oh, iya. Karo. Ya iya wis dimploki. Kan ya jijik noh. Iki gore thok-thok ya. Thok-thok kok klomoh to nek. Ora, aja kaya putuku. Iki lho klomoh. Putuku kuwi tau aku thok-thok anu mangan salak ngene iki kuli anu isin tamplok. Lah kok putuku kini ora iki dimplok tenan. Ya, gek do dirumat. Ya dilap-lapke nek anu. Ya padha wae kok ya lah. Matur nuwun Pak Haji. Kloso teles Pak Haji. Sing kuasa sing males. Kloso garing sing kuasa bakal peparing. Amin.
Kloso bedah sing kuwasa iki moho murah. Amin. Klosone dilundhung wong kendurane wis rampung. Kelemet dhewe. Eh, Nes. Kok di mandek nang ngene iki piye? Iki iki lah kelingan to, Mbak. Kira kowe wis ilang ingatan. Bagiane dhewe. Ya ora, dhuwit aku kelingan terus ngene. Iki okeh lho, Mbak, wis. Ayo gek do jambak-jambakan kono. Yalah. Mbak Aji perkara dit 100 madul-madul gelungane iki kok. Ya ora apa-apa tekek lorek pokoke minangkane pamulutan pokoke sing penting niku dianggap apik ngoten mawon nggih Pak. Nggih. Terus. Tekek lorek ndrase ireng. Arep are stue. Isa isong. Isa isong ngareng. Eh, ngareng ki apa? Ngareng ki gawe areng didol. Arep tuwa ki lho ya isa isa iso to. Oh, gawe areng. Gawe areng. Ayo balane. Balane wis jupuk uang kok. Bal-balan menang siji ketimbang dolan ayo dong aji antor wuning ngodo matang boro pameras ingkang kinelan menika budaya Jawa niki tinggalane nenek moyang kita samya mulut dulur ayo tulung iki lestarekan sing dikelar niki namine Gongso sing ditabuh para meski jadi sokong ngelingi adat ketimuran kudu nganggo suposito lanek niki gelarane lak wayangan sing sepisan yakin kena dinggo hiburan nek sing ping pindho iki ngure-ure kabudayan supaya ora kecek karo manca liya duwe keseni tunggal niki ngoten namine Mas Jalan kancane nggon mentang piyambake lenggah ning nggon Panjang sing diadep mung wayang karo wit gedhang iki sesuk mesti dadi dalang sengkon sugan dalu para pamirsa atak dongake selamat kabeh lan bagyo mulya waras seger adoro panjang ayo rezekine lancar kena nggo nyukupi keluarga lan nek iki Pak Kyai jenenge Gender bumbunge mesti akeh sing dijejer sing nabuh anteng ora seneng pamer tabuhe meng cendhek neng pucuke jebler iki gender gender nek slentrem lah nek nika jenenge slentrem nek ditabuh unine mung kalem sing nabuh meneng ora kakean gunem tabuhe rada dawa pucuke sak gegem nika Pak Ipung eh lenek niku jenenge Saron. Nggih. Lenapo iso banter lan iso alon. Dinggo ngiringi gendeng utawa playon wis ora sah ngopo-ngopo, ora perlu nganggo takon, nute wis apa. Endi? Endi? Demung-demung. Demung. Lenek niku jenenge Demung. Nek ra duwe apa-apa karo Pak Haji kari nembung. Oh, elek iki, elek. Lor kidul kowe ora usah padha bingung.
wis cetha nek awake dhewe iki saka gunung. Nek sing demung sing si anu kae Mas Juang kae dicondro kae. Juang, Juang. Lah nek nika sing demung asmane Mas Juang. Nuwun sewu niki nggih dalang. Nek dalang ora payu bengi yo siang. Neng muswelen dalang iku urung dadi dalang kondang. Niku Mas Juang, neng suwe-suwe ya kondang Mas Juang. Suling nih Mbah, suling. Suling. Abad menah sing tukang suling. Heeh, kuwi nang kono. Sing digawe preng sing wis garing. Lek nyebol iso jejeg iso miring. Neng kudu kerep kemundhak sulinge kecing. Jasane. Kecing. Apa iku? Kowe nyamplok apa ele? Kowe terangane dadak nyamplok gelas. Kepiye? Kok jane tak delok kowe iki ya wong waras. Pokok nek bar mangan ketok e bregas, nek bar dinae duit kowe terus bablas. Kok pinter e? Kok pinter? Lah ya wage apa-apa iki no dicondro lho. Apa? Ning tak condro awakku dene ora percaya. Aku Pak Nes. Heeh. Kowe kowe sing lumayan. Lumayan piye? Nek sikil iki kromone suku. Suku. Biasane mesti kawe mlaku-mlaku. Ada yang penak nganggo sandal po sepatu ra kuatir nyidak bilik utawa kesandung watu. Weteng iki kromone padaran. Biasane meding gua wadah panganan. Nek warek kenteng jlegrak ora karuan, nek dong iki luwe telo mentah mesti doyan. Kon telo mentah. Dhuwur weteng. Tangan iki, tanganmu di tangan. Dhuwur weteng eh. Tangan ya iki karo dumok liyane. Lha kok tak ngene mlane ngene ndak kena gerak. Nah, tangane ndak kreng ora gelungan. Kan iso ngene. Ah ora mau sing tak delok du gelungan. Tangan iki kramane hasta cacahe loro dawane padha. Nek sing tengen go ngemplok sego, agene sing kiwa aku ngapa-ngapa kene. Go ngapa? Ayo go ngunjuk. Kudu kuwi aku biasane. Lah nek kuwi biasane dhewe-dhewe ngene. Dodo iki isi dodo iki ngarep. Barane ya remasuk kene kuwi enak. Padune. Dodo kok kene, kene geger lho. Dodo iki. Tak wakilke, dodo iki. Lah nek lanang ora apa-apa. Lah ya tak wakilke. Padha kok ya Mbah temokane padha ya. Nek ngarep nek wong wedok iki dilindungi badan hukum. Nggih. Kepiye toh? Iki wah ngece ngarep buri padha iki padake pindah buri. Temok buri iki padha. Aja ngono kuwi. Ngawer, anu ngawur. Ah kok titik-titik lho. Lawer. Walah nomeng sedih lho kok yo aku ngono ingin piye? Ingin ngopo, Mbak? Aku ki wis tuwa. Alah, wegah? Ya ayo anu. Padune. Sikro. Coba iki isine jantung kaling-kalingan kulit isi dipakiri balung ayo dijogo supaya napase lando nek nganti loro agak sehingga bingung lambe kuwi kromone lesan biasanya minti kare ngomong-ngomongan neng aja seneng tinggo rasan nek wonge krungu dadi gegeran munggah meneh irung kuwi kramane grana bolongane loro ambane padha ning kadang bisa nimbulke perkara nek dinggo bojone tangga kaget aku eh kok anggo ngok bareng piye mbak kene lek gatekke tenanan bulane kok irung kuwi bolongane loro kok kaya ambane padha ning kadang sok dadekke perkara nek dinggo bojone tangga ngok iki ngopo kuwi malah ya sejal mau limpat seprapat taman maksud ya. Oh yang ngono tak kok meragake nek aku wong akeh. Ya kan dipraktekke ben jelas ngono lho. Nadian. Nadian matur kok Nadian. Kok Nadian ngok. Ya pokoke ngene lho, Mbok. Pokoke sing jenenge gegendingan kok parikan yo sing becik dipethik sing ala. Nah, buat meneng ngono sing dadi lurah, nyalake rakyat kudu luru canter are. Karo masyarakat gede cilik ramah tamah, contone lurah kene desane Gemaripah. Terus abad meneng ngono dadi Pak Kiai esok aran sore rajin mulang ngaji maca sikir kuat nutuk sewengi mongko karo isih mikir kepiye nasibe santri Pak Saidi, Pak Saidi. Ya Pak Saidi. Lah menika naminipun Pak Saidi. Piyayine lomo tekan ngendi-endi. Oke sithik le maringi ra peduli tak dongake Pak Saidi oke rejeki. Amin. Kek maringi. Bulane mletik tenan. Ya menek muni matane ngono kowe. Ora,
pikirane lho mletih. Ya wis padhae nyandang nganggo barang iki saiki yo sing memper dadi orang ngundang hal-hal sing negatif. Lha piye contone? Orang larang wong wedok aksi dulur nyandang nganggo mbok sing ati-ati. Sebab kasus pemerkosaan sering terjadi mergo akeh bocah wadon sing padha pamer body. Ning nek tati nangel tak kandhani. Nyandang nganggo modele bocah saiki. Awake rada lemu ditambah bokonge gedhi. Nganggo celana pendek persis percil ditaleni. Persis apa? Masa sampeyan kok percil? Ya kongkang lah mulih ana Mas. Gurung guyon ngono. Oh, guyon kok percil ditaleni. Ya wis kaya piyayi ditaleni apa ya aneh ngono. Kaya guling. Semono kok guling. Lah apa? Kasur. Wah Jo Sembrono iki bar do nonton bal mau kabeh. Pak Jadi barang aku telat iki mergo nonton bal. Lah aku saiki terangane wong nonton bal kabeh iki sing dudu tunggu kuwi gur panganan. Heeh. Apa sebabe? Mergane piye? Lah gur do nunggu gule. Kok gule? Lah ya nunggu gol. Lah ya gule, gule gol. Kok gule? Ayo ayo bener gule. Gule. Lah iyane kudu gule panganan, gul. Gul. Gule. Lah ya gule. Ora enak wong gule urung. Ayo. Nadan waton. Disawer kuwi. Oh. Oh nggih. Lah nek niki asmane Pak Barjo, yayi ning nggih ming rada lomo, rada lho, sak 50. Kelek, kelek. Alamate niki nggih menika wonten Waja ing menika nyiapke gamelan lan apa-apa. Lah menika Pak Barjo. Gamelane iki. Kuwi entuk selarik ngono Pak Barjo. Monggo sinten malih, monggo jaga-jagaan. Hei, kok njuk nyadong. Eh bek ya ono. Ayo nduk, ayo nduk dak salah wengi engko GR-GR bareng. GR-GR apa? Goro-goro. GR-GR. Anatan. Aratun. Kumandang suara ke. Anatan bawe ulang dosa.
pun dipinangkan nih. Sampun sedaya. Beberapa lagu pamundutan pun dipinangkan sedaya. Nggih. Niki kula tak teruske lakon sik sing liyan-liyane sing dereng dipinangkan terus kathah. Nggih, mangke mboten GR-GR. Nggih, mengke kula pinangkan nek goro-goro. Iya. Nggih, matur sembah nuwun Mbak Tatin, Mbak Elisa kalian kok Mbak Elisa, Mbak Agnes kalian Mbak Waloyo. Iya. Niki dugi goro-goro kok, Mas? Oh, nggih to. Nggih. Oh, nggih. Mang nyenuk enten ngriku. Tak delok njajal perang iki koyo ngopo. Oh, ya. Perang apa sik iki? Ya, ayo nduk budal, ya. Pun sapa ya? Saya tak boleh aneh catat aneh. Ngumpuk aneh ngisar kaya. Kula nuwun wonten dalamipun penjari pun Bapak Haji Totok Diarto. Balasan Ibu Hajah Tri Sumiyati wonten ing tlatah. Ngejayan Pelem Kecut Santren Yogyakarta istimewa. Ya. Matur sembah nuwun eh dalu punika ingkang sampun keparengane Bali Petruk sak rombongan. Kula ngati cara suka maring suka utawi syukuran marang sarepun para warga wonten ing tlatah Pelem Kecut tlatah Gejayan Pelem Kecut Santren ya alhamdulillah luar biasa suasana pementasan regeng arepa terganggu swara-swarane perguta kae mau ya ora masalah ning swara patih perguta wae nambahi semangat kala mangsa sok kentekan bahan banyolan ki kono mancing cul ngono terus kene kelingan kabeh. Alhamdulillah matur nuwun Mas Gatot Jatayu rawipun dalu punika. Mas Gatot Jatayu ki rawuh ki ora mung gek rawuh-rawuh tok, rawuh ki ya nyetriming. Streaming ku ya nggawa duit mula. Hah? Wong kuwi to. Kok nedane kacang kok dahar kacang. Dalang kondang dari kacang. Alhamdulillah saya dikancani karo Mbak Tatin karo Mbah Waloyo. Ini Mbah, kancani Mbah. Rasa disepoti wis ya ini iki wis waduh. Oh, rambuté wis dire bonding. Apa biasanya nek ketemu ya mung tranyak kok iki nganggo kula nuwun barang. Ya Mbak Tatin jumeneng. Sing aku nunggu sapa? Jupuk mic. Lho dadak lungguh kok ya. Posisine iki sampeyan. Wah, agak turu kepenak-kepenak ngimpi aku mau. Ngimpi apa? Ngimpike Tatin kowe. Engko swage arep kepenak-kepenake digugah. Apa tak turu nen terus kowe apa ya? Waliken bantale men biasane kan. Agi iki lho aku saking ngestokke dawuh nganti tekan GRGR. Goro-goro. Ha iya, kan zaman saiki oke singkatan. GRGR iki gegeden rumangsa ora kok goro-goro. Yo kabeh rumah sakit kuwi nganggo singkatan. UGD. Apa kuwi? Apa to kese UGD? Unit garuk dada. Ora. Lah apa? Urusan gek mendang mari kuwi UGD. Nek IGD iki ditandangi sik gek ben mari. Oh. Kuwi jenenge IGD. Wah, titan anu Tatin. Ngimpi apa? Aku lha yo aku ngimpike kowe. Wah, lagi anu malah guru agak. Anu, teles ora. Hai. Ayo kana. Aku apa ngimpi adus apa wong ora. Mbok sing prasaja wae nah. Aku ngimpi gegeni kok ora adus kok. Berarti ora teles. Ora anu malah. Tak teles iki ngene. Iya. Aku aja celo. Ya ya ora anu kok wong. Ya anu kok wong. Ora sida kok sandang ngimpi lho. Jangan gitu dong, Pak.
aku ki anggere batin iki terus tak impekke sik embuh gumun aku. Yo lega ta mbah nek ngimpi. Batin kledoang. Ora nganggo ngono kuwi kowe. Nganggo apa? Impenku kuwi kowe iki. Nganggo apa? Gur mbligung kae nganggo. Eh, kok mbligung? Tegese iki meng kaosan karo nganggo celana streaming karo terus. Aduh. Batin kok malah kaya ngono aku. Terus kowe iki aku ki turu nang kono no ngarut-rut kowe mbegagah nang ngarep lawang ngene iki lha aku yo waduh aku apa kae kok semono sing ketok apane drijine wong nang nggon ngarep lawang kok ketok drijine ayo moncok driji dikathoki ngene hin aya ora drijimu ngene hin ngene kalah nganti hin aku Suhin rame lu, mbok suhin rame lu. Wis pirang-pirang dina aku iki pegatan bojoku. Ganti apa? Karo pokoke tenan bojoku sing dhisik iki nek tatin ora ana apa-apane. Bojoku sing dhisik iki babote 173 kilo. Weh. Mlebu lawang nek ora miring-miring ngene ora sedeng. Kuwi uang apa beras, Jas? Ayo. Aku iki nek tagih ngutang uang ngono aku mengaleng-aleng nang bojoku ngene kuwi ora ketok kon. Pak Waryo temu dine. Kesah ngono kuwi 12 mule. Lah kok ngeluh ngene iki. Mbok kowe aja lumu-lumu to nek iso senam barang anu emak aku tak diet yo ngopo aku tak mangan bimbing wulu aja. Nang kuku aku sing entek ragate murah kowe lari pagi engko mesti awakmu cilik tenan bojoku lari pagi Januari nganti Desember ki ora mulih boneng ti ora ngerti aku. Iki jenenge minggat kuwi. Eh, lah wis disewoni urung. Heh? Lah wis disewoni urung. Sewoni. Nyewu. Heeh. Wong bojo gedhe banget kok nyewu paling ora ya 5000 lemah. Ora tegese ki wis dipatekke ngono lho. Ora lho. Ayo Hin, eh alah. Piye ta? Jarene wis nganti ngimpi barang kok Jihan Hin Han Hin. Wong ki tenan anggere wis gebacut manjing ki tenan kok. Aku ki nek karo kowe upamane ngono ki tenan dolane nggo namu aku seneng karo kowe. Mung ketemu kucingmu wis senengku ra ilo-ilo Hin. Ora. Hin meneh. Kene ta Tin? Ya piye? Piye? Yo nyuwun napa? Ajeng aku rawani nawani. Tak tawani ya arep tenan kok aku kok le. Mulane aku rasa nawani. Oh, Gatot. Sapa? Kae lu Gatot. Ora apa-apa, ngewangi awake dhewe kae ra. Ha iya. Nggih, Mbok Cangik. Ya Allah, Mbok Cang. Eh, iki gara-gara yo, Lek. Nggih, Mas Prit. Nggih. Petro. Nggih. Kula Derek nika jeng didawi nopo kali denok tatin. Usah dilih. Bawa tanpa mutan. Kok ini benih ucal siji mau bar nopo ya? Iya. Nah ya kesusu ngimpi tak benih kiki terus ngimpi. Kibir. Kok berdek. Kok kayak aku lho. Goro-goro ya tetep semanggem nangkinin dulu lewar perang, bulan era perang. Lah aku mburi kan yang kepentingan, anu kepentingan kok. kepentingan. Ya wes ayo minagani pamutan. Jadi ini kok manet Mas Dalang kuwi lho. Sik tak goleane pamundutan. Iki mono pamundutan mujiwat. Mujiwat. Men Dik Mega sing minangkani ya lho. Pokoke sedaya pamundutan saking ibu-ibu Dasawisma. Nggih. Iki saking ibu-ibu Dasawisma Duren. Pelem. Jeruk. Blimbing. Sawo. Duren. Kuwi engko nek kentekan buah iki sing Dasawisma kari dhewe iki Dasawisma talok. Dadi kecil-kecil. Talok enak lho kuwi malah enak. Padha wae kok talok ki diuntal ora nang sing alok. Oh lah iya kok ya. Nggih. Mbah pamundutane mlayu nang ndi, Mas? Apa? Oh iya. Iki Dik anu Mega ngadeg di Sepoti ya. Oh iya. Iyalah, nek Mega sing ngadeg di Sepoti. Aja meneh kok ngadeg ta, Bang, lungguh kedap ya di Sepoti lho iki kuwi. Ning iki sewengi mau kok ora wani ngematke nengen iki ngopo ya, Cek? Sapa? Mega lho. Ayo ora apa-apa. Jare wong yo ngematke le mayang ngene iki rak yo ora apa-apa to kok meng. Sepote ojero garun harun ming wes aku silamaya aku naon adarat kacilakan
Itu abrang ada abrang mudu ajam barut memang kenapa hatu lakana cicing rai hatu naon naon si oh, kisah kendang ya lah. Apa? Kita ingin gue kembali aku. Buat jikur. Oh, lah bener dede gue antar. Ayo guman roh. Roh tutu enjen dengan gue. Apa? Tutuk. Hati-hati liat muni tutuk. Teh harus air cerak tau. Soalnya gue nakuan wasuan ya lah. Apa? Gue muni bapak ibu berapra, berapra, ibru, ibru. Aku mau ni tutup ingat hati-hati. Kau nak soalnya lah, isah jadi lambi. Lulah apa kak? Ya rana kok tutup jadi lambi. Ini, sapa-sapa sih, ini Mas Yesu. Ya, saya ingin pun ngaturakan welojeng enjang. Sapa? Ini kagem para pemirsa lah ya. Oh, ya. Mana kak? Aku rati esok kek. Wilujeng enjang Mas Dan. Oh iya, wilujeng dalu ki dek. Dalu piye to? Wilujeng enjang. Saya esuke suarane saya empuk. Ngantuk niki, Mbah. Oh iya, umum nek. Ngantuk ya bobo. Wah. Lah aku ora ngantuk e. Emang arek jek bobo sapa? Karepe arep bobo wae. Ora trimo apa piye kowe? Aku ora sudi nek bobo ora kowe ngono. Teneh yo. Meng dadi kasur. Tak ileri kowe. Ha iya. Mula kowe dadi pitik kowe kepenak. Lah kok dadi pitik penak? Lho, pitik lanang wedok ning Pranjen. Jam 4 esuk kowe dibuka, wet, babon bisuk bledik jagone. Rur. Ayo bledik-bledik kan. Wes ora nek masalah. Ha iya. Nek nek wong. Nek ora usah ngomongke wong iki pitik wae kok dadi. Jadi ngomongnya pintek kok takon uang. Nek uang ya jadi masalah. Ayo ke nembing, nembang. Jeh, niki agem bawa napa mboten? Nganggo. Nganggo, esuk-esuk ki kelangkeling bawa ora apa-apa ayo. Iki gara-gara meng rong gendhing wae wis. Ha iya. Gendhing. Malah nek ngenteni nganti suwi kok meng rong gendhing ya nanggung. Ora apa-apa ya. Ya piye lah. Alah ngopo batinmu seneng mergo dibayar terus gaji buta kok. Arep ngopo? Aku wis lunas iki dadi arep ngayahi iki anu e. Memang ngono, ya ta ya reti aku padake. Lah ya wong apa meneh kok tatin aku sing wong lanang kowe meng lho apa meneh wong wedok ora. Ngopo? Hei. Ora meng monggo. Duh nimas mustika neng wae. Neng sing nyambut, iya iya diajeng garwane pun gagah. Aku ora ngrungokke acakepane kok ya. Sesuk tak catet. Oh iya. Duh nimas mustika ning wang. Aduh nimas. Arep muni piye? Heh? Muni piye? Ora ngopo-ngopo. Ya ngopo, Dik? Kowe ya gurung ngono. Ya kan iki nembangke dinggo kowe umpama. Sliramu sekar ngono. Kok dadi nyidam sari piye ta? Ya umpama ya. Dalange kundul. Kundulmu atos. Oh. Ayo, Nduk. Diteruske. Esok ni wayahe atos. Aku tahu loh, Reng. Apa? Ngetut ke Pak Wariso Mayang. Apa? Pas ngetani aku Mayang di sini. Iya. Ya sing jenenge dalang rada anu ki ya ana kelir marep ngidul ki dalange marep ngalor. Ayo wis sak trepe ngono kuwi ya mbung, Bambung. Aku kelir marep ngidul kok dalange marep ngalor.
Iya jenenge unik memang. Iya. Jadi garap langgame digarap selali. Iya. Ya gara. Nyaut, oh nyaut. Nyaut piye? Diat sing garwane pun kakang ora ana liya kejaba mung sliramu. Yen aku ora ketemu sliramu seminggu nek rasane kaya biasa. Bajiku. Kudune lek ya kaya setahun apa kaya sewindu kok ya biasa. Biasa. Sinten mau sing ngene kan. Eh lek gatot. Dewi kenggo pager. Lah iya. Pager apa? Eh Mbah, jenengan ngerti kimpul mangan roti kok kaya kepengin to. Kelametan ngoten ta, Mbak? Mbak engko tak ae rotiku. Ah, serabi lempet. Rasa kepengin. Nek kuwi ora ngisini-sini lho. Lah ngopo? Kimpul kuwi wis tau jak ning Jakarta. Ngopo? Disuguh teh celup ngono ki dudari. Atene yo. Mangan wajik ki lumasane rono bungkuse wong plastik bener ki kon nyual. Kok ulet yo kuwi plan plastike. Aku yo. Ayo, ke rotine Mbak Tatin wae. Serabi lempet nek ngono. Ngilangke. Ra serabi lempet. Bayangke kimpul kulo ku banget lho desa ketan Aspa Gunung Kidul mangan roti bungo. Waduh. Eh, terangane isine gedang ngono. Apa kon krikil aku yo ngono. Nek nggon aku isine sele, Mbak. Ah, sele apa ya? Sele apa? Strawberry. Weh, pink kok. Berarti ono pink. Sele. Sele kira sing mlenyak kata. Kan aku rotine isine sele strawberry oh. Abang lho abang. Anu aku arep pesen nggo catering apa ewoh uleh-uleh lho. Apa? Kuwi rotimu kuwi. Arep ta? Arep tak nggo uleh-uleh. Uleh-uleh. Iya sok tak dulitke. Kuwi roti kok telek kok didulit. Ya roti campur telek. Ireng neng ora gosong.
Aku masih anak kecil paman, namaku Siva. Sor ayo gede kowe iki. Alah dilitne gede iki, amur karo Mas Yusuf dilitne gede. Pikirane ta? Gede napa ne yo. Sapa-apane? Oh. Apane pripen ta? Yo lengene yo sikile yo. Eh, mek aja ning aja. Niku lah. Kae. Aja kae kae oversize. Over gede. Ya ini kan malah badan seperti ini itu malah seksi, bro. Nek iki nyekingking cilik banget, ngerti enggak? Ngecemu. Lah ngapa lah jan kok triplek. Sesuk ke anggere rajin le ngomborno cepet gede. Eh, ora. Eh, padahal sapi kombor. Sapa? Lah sapa? Nek sapi kaya kowe iki nek nggunggu yang ambene esuk. Eh, Mbah, kuwi kudu sapi kuwi. Toren banyu ya. Toren banyu. Ngrujuki kowe kuwi. Aku mau nek aku gelem nek tok gatel. Kowe iki ya ngono, tatin kok tok nek toren banyu. Kuwi iki jenenge kowe dinyek kowe iki. Hooh to, Mbah, ayo. Lah ngopo? Kuwi tenan nek cara aku ora trimo. Lah ngopo? Ayune kaya ngene kok gunek ke toren banyu. Nek terus napa, Mbah? Oh. Ya gek muni terus, Mbah. Kaya ngene kok toren banyu kowe iki ngawur. Lah gek terus ngopo? Hah? Apa? Apa? Ya pas, kowe kok ora paham. Ayo. Ora ngerti banyuku? Ora sah, ora sah. Ndak menghidupi semua orang. Wah, nek kok saya ngenyek kae. Wah. Aku ratane ngompor-ngompori, Din. Kenapa? Gatot kayak anti lentin. Masa kowe dunekke saka bae kambas. Padake kutut kok piye. Ya Mbak Mega diteruske. Ayo, Nduk. Ganti. Tresna kusundalwe. Ngentene dengkiling kintang. Jenengane yo nglece. Hah? Nglece. Aku nglece ku gur karo kowe ya. Liyane ra wani ngrejan. Ngopo menteleng? Kowe nek menteleng ki ora medeni ya. Nah terus. Lucu kae. Sing diuneke ki tati nek kowe ku kalis ing sambe kala ora. Duet karo Minggu Ciwate yen nang geget lagi anjing geget kalise Jomai itu.
kuatir, sing kirang kuatir tak paidu li kirang ora patek mempeng. Lah soalnya biasanya maidu piyoga lho. Mbah, salaman sik. Nggih. Sak penemu. Oh kok piye? Ngene lho. Ih, kudune ra. Oh, ning ra paidu. Aja maidu piyoga. Heeh, dadine piyoga wis apik kok di paidu. Ih. Oh, lah karep mung do piye to. Akhirnya le do anu kuwi. Le nyenggak iki men ora ketok maidu iki. Ih. Ngono kuwi dadi. Aku nek ora punjul cangkeme ora iso. Waru wong tuwa kok nyangkem-nyangkem ke. Lah napa? Sing alus. Lah apa? Cangor ngono ora. Oh, malah ndur sasana. Halo Ibu, halo Ibu. Awak. Wis padhake semenge rangku. Emong tansah tak laleke nanging terus. Le ngendang rasa mempeng-mempeng. Lah ngopo? Iki mbladek ndak kesel. Ning nganggo sistem kuwi tau tak ajarke ta. Ngendang pirang taun laleren lagu apa weling mundhak ping tak gendung dung dung dung. Ya ning tawang ana lintang tak gendung dung dung dung. Ndak pundi Mbak Ayu padha tindak pundi. Dung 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 dung. Lah kok kowe ngendang 4 taun ora kesel wis tenangno. Lah pone ya wayangan ayak sewengi apa ya arep ngono kuwi. Tak dulu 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 tak dulu dulu dulu. Suruh teluk ngono kuwi. Yo. Yo. Wakasan pamit. Matur nuwun ning sapa kowe? Jenengan. Aku ngapa? Aku sapa? Wah, iki karo awake dhewe. Lah jenengan sinten kok malah tanglet kula sapa? Lah ya, lan jenengan iki kan ora mung jenengan aku, ora mung jenengan Mbah Waluyo iso, jenengan Mbak Tatin ya iso. Jenengan iki akeh fungsine. Lah iki karepe arep diceluk sapa to jane? Kok mudeng ta kowe? Hah? Kok mudeng? Aku ya jane pekane ya ben kono sik lah ngono to. Alah. Ong kegedean gengsi ya kak orang. Lah apa itu iya toh? Lah iya makanya aku ngonek ke kamu kegedean gengsi moga aku ya podo. Rada rene weh men cedro. Meriki mawan pun cepet kak. Iya makasih ayang. Makasih. Ngono tak karemu? Ayo. Eh karo pacarnya kok menikah ayang nih biye. Ayang eh? Orang kayang. Makasih kayang. Kayang ini nih. Ayah. Hah? Ora cok ayah-ayah to kuwi. Oh ayah. Ayah. Ayah-ayah gawean nang omahe ngono. Ayah kimpul. Mama. Niki kantun loro. Kantun Sesideman, kantun setunggal iki wolo. Oh nggih. Setengah telu ya, aku jam 4 ana anu kok acara. Wah. Arep Ilah Hadrotin Mustofa. Waduh. Ngisi ya. Ngisi padasan. Ya ora apa-apa kuwi perbuatan baik ngisi padasan. Lah iya. Timbangane ngentek-entek banyu padasan nang ngono. Tas tes. Apa ora kelaran boyok ya? Ayo. Apa ayo? Bu yo renek karo Sesideman. Sesideman. Langsung cinten. Panjenengan. Ola. Heeh. Apa? Sesideman. Dewe ya. Hah? Dewe. Dewe banyune.
Ampek lho, ampek lho. Wis dadi wong bindung iki malah pinter. Lah ngopo? Pinter. Coba tak kok nyebutke sing ora bindung iki sebutno buah sing arepe N3 wae. Apa? Nanas, mangga, wis ora iso liyane. Ini nek wong bindung iso. Apa le? Nanas. Terus nang A, terus nokmat. Nokmat. Wong bintang kira iso. Wong bintang kira iso muni tomat nokmat. Nokmat. Masa enok. Aduh. Ayo, sesi teman. Luwe, sak langgam cok wae ya. Ya. Oke. Lerek, sing gender sampun gesang malih. Mangga. Luwe, ba. Giling kita tiba-tiba bisa ayo ayo kepotong setengah langgam. Sinten? Dek Kusuma. Iya. Ning leh sum. Leh murene tutupono wajahmu. Kowe bagus nek megaruh kowe engko ndak. Meneng kowe ya, arep ngopo? Pi ngopo to kok ditutupi bareng iki? Ayo men ora. Ayo hae megar ngematke sapa-sapa kok ra entuk. Ora maksud e iki beda no lho. Yo. Oh. Impul ngerti wah gini. Mas ya, ya. Lah, putih ya putih kuwi ya. Sen. Apane? Harus apa? Harus apa? Karo Mbak Walu ya. Mbak Walu yo kena. Mbajangan ngono. Ireng yo men anggere urip. Ngono ae nes. Sule. Ora aku kuwi. Ah, kok ora tak kei rotiku. Apa roti serabi lempit? Serabi lempit. Meh ngidak gelas limo aku dulu. Ayo peningale ora. Itu meh. Iya. Ya. Urip ono kutu. Mabur. Oh.
sampun dipun pinangkani sedaya sampun sedaya sampun pun sendikani nggih nggih pun sedaya pun sendikani niki ngapunten jan-jane tesih kathah sing kriki nggih sesuk malih layanan malih nggih sesuk bengi kok mbah kok mboten to nggih ning jenengan ora dicak kuwi aku to nggih aku sesuk dodol kok ora iya ora dodol apa heh dodol apa dodol Banjar Pekarangan pun nggih anu Mas Petruk kaliyan sedaya para pamirsa nyuwun pangapunten sak pangrek kula mugi kalih sing sami kula sinagono dene Nugroho amin pokoke jenang mentah rasane ora legi sekarang ini berpisah kapan-kapan kita berjumpa lagi amin tuku dawet sendole patri antum slamet bengi iki pelok isine pelem rasah diolok-olok ora sah dialem mekaten wontenipun jangan lho deh sambele terasi apa niku setok seger ya matur matur sembah nuwun nggih truk ayo budal yo kau sahurungnya budal, ya apa edwin tu ngomarak saning gusti saya. Ya. Kira malfatikah gugur poro pupun dan dalang. Ya. Khususan melaruhi kanjeng sunan kali jogo wailaruhi ki seno nugro wailaruhi poro pupun dan dalang sakno semantoro alfatikah. Tunjong bang trate. Oh. Jiwan naglar mandan muncar tinon ler kekoneng surem soro tetang nempadang kowe panuwun ya. Merga kowe wis nggawa aku kok gawa nang kayangan Suralaya iki. Wah. Lah kok dadi kahanane wis beda karo jaman dhisik. Rikala aku urip ana ing kayangan dadi dewa Bathara Ismaya. Wah, truk. Heh. Kok megah kaya ngene ya, truk. Mesthi wae papan minulya. Lah iya. Gelas kok emas kabeh. Lah iya. Ngapa-apa sing meja wis saka perak. Iya. Ki keramik wow, edan iki. Emas putih to. Iya, kok roh. Kuwi ana tulisane iki lho, ana kodene ana emas kan ana kodene. Iya. Ana titik-titike kuwi pratandha nek kuwi emas. Wow. Edan iki. Ki ambune wah wangine ra sebane ya to. Lah iya. Bidorong gune dewi nak kene ambune wangi gune dewi gitu turut ngemper ambune meng telak bitek wah ayo ora masalah karang kahanan wangi beda beda kok kakang Ismaya eh biye guru
sak mangke kula sampun kepareng anim bali dumateng paduka amboyong iramu jenganti konten kayiwangan Suralaya. Eh, lanjur kepiye? Mila saking mekaten menika Kakang, jenganika menika gandeng taksih peranganipun para Jawata jenganika nggadahi wenang tumraping kayiwangan Suralaya. Mila saking menika Kakang, jenganika kula aturi dahar. Daharan wonten ing kayiwangan Kang Winastan mlemer tangga jiwa miwah jambu diponir mala. Eh. Matur nuwun ya guru. Eh nek ngono gegayuhane anakku si Bagong mesti bakal kakon. Ih. Mila saking menika Kakang sak mangke kula aturi nampi wujudipun mlemer tangga jiwa menika Kakang. Mareka den prayeta sumuriris. Sumuriris. Eko balik oh. Titiyani gondoyani Trisunya purnama sasi Gilar-gilar Gilar-gilar tengeng latar mileng lintang Bima Sekti. Apa iki kangaran plemper tangga jiwulan jambu diponir mala manik moyo inggih kasinggihan mekaten menika Kakang. Ah iya iki weruh pelem kok bentuke seje karo pelem-pelem liyane. Wah peleme kok rada anu ya Dok. Ngopo kok aku mikir sing ora-ora. Ah iso ora wong yo pelem-pelem lumrah kaya liyane mung jambune kok gedhe banget. Lah yo mangane mergane mateng kene. Saking mila saking menika Kakang, jenengan kula aturi ngrahabi. Nala gareng ugi Petruk ugi kula aturi dahar wujudipun plemper tangga jiwa jambu diponir mala menika. Eh, tak jajale. Ih, rasane kaya ngapa rasane panganan kayangan iki, Guru? Kunjang Kanjeng Langit kelap-kelap katon. Lur kenjang alis Sri Sang Maweh Gandrung. Ih. M cipta sigra den dahar wujudipun plemper tangga jiwa jambu diponir mala. Pono kawanten tiga kula wau datan mangertos lalampahan plemper tangga jiwa jambu diponir mala. Engkang sampun dipun paringi racun dening Sang Manik Maya kocap ing mangke. Nglumpruk tanpa daya. Kilurah Semar Bodronaya, Kilurah Nala Garing, Kilurah Petruk Kanthong Bolong kula wau. Perang jas podo sar-saran Bangin boy malo kayu angan musawe lo kering-ging Mas nomo sidam sekaring bawono Kakang ismoyo teko kowe kok gampang diblidok Kakang. Teko kowe kok gampang diapusi. Kowe gampang kena rembuk manis. Yoh wis winggon ku nyimpen legetane ngatiku. Aku sengit lahir batin karo kowe Kakang ismoyo. Marata Gagendra aja suwe-suwe aja wedi kangelan. Purnakawan telu iki leburen papakno ning sak pinggiring kawah Candra Dipka ngestaken dawuh Rama Bungkulu. Thank you.
guru gongso tata kaya titul ung mas nomo sidam sekaring bawono mboya pangling iki wayah ulun Arjuna lam lam berjiwat boyo merat boyo ing sun sun boyo darat pukulun yo Arjuna napa kula ngaturaken sembah bek sumung kemeng pangabekti kula kunjuk sampean dekem tak antem pukulun wiladalah kita jenduweni pangkarti kang kaya mangkono dewa kuwi kebak wang inggih pukulun kula pirsa lan jenengan mangertos napa mboten kula namung badhe madosi wonten pundi dununipun kakang semar amin sampun wonten tigang jam menika kakang semar murca saking karang kadempet nalikanipun kakang semar nedya kula jak nedya kula kanthi wonten ing parang kusuma nalika semanten kakang semar mboten wonten pukulun kula kedang kados pundi malah kabar ingkang kula tampi kakang semar sowan wonten ing kayiwangan Surabaya pukulun Arjuna ngenten timbalan mangerti yo yen to kita nanjeki ana ngendi durunge kakang Ismaya ya kakang Semar Badranaya dina sak mengko telu pono kawan ulun papanake ana ing sak pinggiring kawah Candra Dimuka Arjuna kenging menapa mboten dipun papanaken wonten ing sak pinggiring ring rut kemawon mboya jalaran kakang Semar nolo garing lawan Petruk bakal ulun pidana bakal ulun cemplungake ana ing kawah Candra Dimuka Arjuna uwe kanjang kanjeng langit kelap-kelap kenang kandung kung ingkang kula kuswa aduh kulun kenging menapa paduka tega tegel kelawan kakang Ismaya kula ingkang boten narimaken menawi jengandika tegel kelawan kakang Ismaya utawi kakang Semar Badranaya yen to kita ora